Lebih numpang ya, Pak? Oh, iya mas, ini nganu set peradal kopi, ngurumat kopi kersane nginjing tahun nginjing niku, kersane tahun nginjing niku nganu luwih ndaji ketimbang saat niki. Ndaji men ya? Niki gak termasuk, alhamdulillah ndaji, ning kersane luwih ape, niki di nganu peradali sing pangkat singetan-ngetan niki lho. Nah niki niki petel. Niku men opo niku, Pak? Ha niki mangke ngalahke pang-pang sing ajeng medal niku. Ndir kalih sing ngeten-ngeten iki lho. Niki jenengane pang cacing. Nah niki pang cacing. Petel ngeten iki. Ah ngeten iki ji. Iya. Niki niki mangke ngalah-ngalahke niku mboten medal niku. Umpamane niku ki medal paling medal sekedhe. Nah niki pang bodong. Jadi pang bodong yang tadi niki ya pang cacing ya termasuk pang bodong barang. Terus ngaten-ngaten niki. Nah niki nggih dibuak niki. Nah termasuk kelaras barang niki dibuak. Nah niki pang sing
arpo ageng ning niki ciri pun ciri dipangan napa ular niku nggih kedai pun dibuak niki. Lah mungkin ndak ngalah-ngalahke niku umpamane ngenjen niku medal nganu mboten nganti tuwa pun mati niku. Oh, mboten. Nggih, nggih Mas. Nah, ngeten-ngeten iki.